Assalamualaikum. Assalamualaikum. Loh, waalaikumsalam. Tunggu mas. Pak, Itu di. Joking Rio. Oh, Kula jengin ditolong damel KTP Pak niki, Pak. KTP. Nggih. KTP loh. Dinas kependudukan toh. Tapi kan harus minta pengantar dari RT RW, Pak. Oh, pengantar ya. Oh iya. Iya, Pak. Niku napa nggih, Pak nggih? Ya iki anu nih, belangkone. Iki anu nih. Sampean sampean maca sik, sampean delok. Pelajari kok terus iki diisi. Dek, belangkone kene iki kok sampean isi sesuai loh. Sampai sing anu nih, lho. Oh, langkone ngaten iki, Pak. Lho sampean ngene iki iso maca. Saged, Pak. Lho, iso maca. Saged. Lah iki terus kacamatane kok dalan ndek dhuwur ngene iki iso maca ya apa? Masing minus lek untuk kula, Pak. Masukane kacamata kersane normal. Wah, bedes ya iki.